Apa nyeluk-nyeluk aku? Kangen ta? Heeh. Ah, kangen, plau, kangen ambil musuh. Gak level, sorry. Mulai. Wis cok marah-marah ngono lah. Lek ambek kocok ngono. Saling memaafkan ya saling memaafkan. Lek benci ya sik pancet benci. Lek memaafkan tidak semudah itu. Ayo lutut ke CEO dulu. Baru tak maaf no. Gak berlutut kata maaf no. Ayo Melendi. Yo gak ngono lah. Sama teman iki harus saling memaafkan. Wong mana kate kosowan marang iki. Gak kate patrol be aku lah. Kira ya kate berlutut di awakmu. Aku berlutut. Shit. Tidak akan. Nah, aku pengen berlutut. Ayo, gresik. Kon iki wis aku rene api-api. Harus tak sentak. Iki. Ini kon ding aku kon. Sopo kon niku cem-macem ning kene kon iki. Kon iki salah musuh kon mbek aku. Aku iki CEO. CEO grup grup apa silit bolong. Lho dhewe kon mane wis. Nek kadung sampai aku marah tak regere kon ambek aku kon wingi kurang puas aku ya. Lho dhewe marine wis. Iku balasanku. Tapukan Majapahit iki. Tapi iku gak sepiro mbek sing wingi ya. Tunggu pembalasan selanjutnya.